Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hizbin nasr. Ini hizib nasr ya. Ini aku biyen tak waca ben mari subuh, tapi iki khusus kanggo ne calon-calon apa arane iku pimpinan-pimpinan wong dagangan. Ojo maca hizib nasr, gak payu dagangan sampean temenan. Nek sampean diwaca cek tahu biyen tak pasani tolong dino ya. Tak waca ben mari salat, terus ben subuh tak waca sampe apal. Saiki arek apal nado mani to. Wis gak tak waca ge opo, aku gak butuh kereng. Hizib nasr iku nek sampean padha karo jare lembu sekilan. Nek sampean digah tembak meleot, gak sampe kene awak. Sampe tak uji coba iya temenan biyen iku. Waktu kene sejaman ngulang-ngulang pencak, gak. Nah iki hizib nasr wedok gak usah ge opo mung ndak sing lanang mlayu. Hizib nasr hizib kanggo corano rudal. Nek kaya tentara, kaya-kaya wajib hizib nasr supaya gak anulang kapan gak gelem hizib nasr iki. Kadang kala kiai ya maca tapi kanggo apa tolak blaine, tapi nek dinemen-nemen dadi tolak santri, santrine gak kerasan. Kiaine wiric hizib nasr. Tapi sing harus hizib nawawi. Hizib nawawi sampeyan maca nang kene dalah ilek ana ta iku. Iku tak gelengganan biyen sampe saiki nek gak lali. Hizib Nawawi itu hizib kanggo siji gak padha lho nek hizib Nawawi iku kan ya Allah kula muga-muga slamet saking nika no. Ya Allah muga-muga tiyang kabeh dadi mlebu Islam, ya Allah tiyang nakal dadi sae. Hizib Nawawi hizib nasr gak jeneng doan kok ya Allah muga-muga wong kabeh nang piceko lho wong nakal nang nublek kok nang mati yo nek ngono dungane wis hizib nasr nek iso diapalno, aku apal ya hizib nasr biyen saiki setengah ora apal temenan iki hizib Nawawi, hizib nasr, hizib Bukhari aku apal. Tak waca mulai jamane sekitar tahun yo 870-an. Nah ngene-ngene iki penting, pokoke hizib nasr harus apal, diapalno. Kene do silsilah sampe pengarange saiki tak ulangno sampean. Tapi ya diapalno, nek iso dipasani telung dino ben salat diwaca paling saiki ping 3 lama diwaca ben esuk atau ben sore. Kanggo jagane sapa ngerti sampe esuk dadi bupati. Bupati wajib maca hizib nasr dadi Kapolri, dadi Kapolres, dadi Kapolda, Kapol apa maneh. Pokoke kapol-kapolan ya. Ngene iki. Dungane kaya apa? Wa min hizbin nasr li maulana kedue bendoro kita Abil Hasan Asy-Syadzili. Wa wa ta hizib nasr iku bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bisatwati jabaruti qahrik. Ya Allah, bisatwati jabaruti kelawan kekuasaane jabaruti meksane kohrika pekso jenengan. Maksud jenengan Gusti sapa wae sing wani parembantah jenengan kabeh dipeksa AABB apa jari Gusti Allah. Wa bi surati iko sadi nasri kelawan cepete pitulunge pitulung jenengan. Wa bi hirotika lan kelawan cemburu jenengan. Lintihaki hurmati maring rusake kamulyan-kamulyan jenengan. Wa bi himayatika demi pangreksan jenengan. Liman ihtama kediri wong ihtama bi ayatika. Ihtama kocor siapa tanya berlindunglah kok gampangannya lawan ayat-ayat jenengan. Tapi ono beda itik-itik gak podo lho. Nok kene karena ngone apa kita pun kadang gak podo jadi gede-gede nolah. Ono beda itik-itik. Mas alu nyuwun kula ka enjenengan ya sami Gusti Allah kang midanget ya mujib ya sari ya muntakim zat kang nyekso. Ya Qohar, ya Syadidal Muluk, ya Syadidal Paci, buanget penyeksane ya manu zat ya Gusti Allah. Layu jizu kang orang ngapesakan hu ingman, orang ngalah no ngapes no, koh rujabah birapo meksane, wong sing untang-untang. Walaya azum alailan ora agung ing atase Allah halakul mutamaridah. Apa rusake pira-pira kang delurung-delurung kabeh sawah kecil mung Gusti Allah. Minal muluki songo rojo rojo al akasi lan pura-pura kaisar. Nek kaisar itu toko ngene Paris, nek kaisar toko Romawi. Rojo rojo rojo
raja-raja Paris dari kaisar, raja-raja Romawi dari kaisar biyen sing gedhe jaman Kanjeng Nabi kan Paris karo Rom. Saiki siji Amerika Rusia. Amerika Kristen, Rusia PKI, Islamil gak muncul. Geger kancane perang padha bolone. Niku sing Islami gak iso gedhe-gedhe kaya kerek-keran dusitan. Wes setan gak mampu nggodho Islam. Tapi saya didu Islam cek padu sak kancane Irak, Iran, Afghanistan. Ayo saiki Jawa mulai kumatnya. Paham-paham aliran keras-keras ya. Dadi ne ya iku aliran keras. Seneng ganggu pondok oleh pondok kok diganggu ya. Pondok iki berjuang nagumu, terusi ajarane Kanjeng Nabi dihalang-halangi. Dicegat ki kecegat tengen. Yo kabeh wis jare sak karepe. Ngene. Diterusi mong Mas alun nyuwun kula kaenjenengan ya Allah kula nyuwun dateng jeneng Allahumma wa Allah anta ja'ala mungkin datosaken jenengan mriki mulai donga elek kan kene gak tak waca mbok sing ganggu pondok kena perkara biyen ya temenan ya saiki wis gak saiki sing sabar iki latihan sabar latihane liwat nemen tapi kadang temen-temen yo singkat sing gak trimo pondok iki pengurus pondok gak trimo kabeh sak karepmu ra cegat gak kene sing ganggu pondok apa dilawan yo sak karepmu. Dene wis gak melok-melok lawan-lawanan dhewe. Wah, iki ngamuk iki. Pengurus-pengurus pondok, wakil perwakilan krungu kabeh pondok diganggu. Gak trimo kabeh sak ndi-ndi. Sampai polisine gak trimo pisan, kapolres gak trimo, dadi pondok diganggu. Iya, ya mari. Masa cita aja ganggu pondok genyot aja, pondok gak ganggu sampean ngajak kapian aja kok ganggu pondok gak karuan. Ngundang garai dadi gegeran. Kene betah-betah ora takrim sing gak trimo polisi. Kok pondok diganggu, kok pondok iki sumber iku kabeh. Iki aku wis gak maca iki lho. Nek maca iki kenek. Iki dungane iki. Rungokno iki. Ya Allah anta ja'ala mungkin dadosa jeneng dadosaken jenengan. Kaidaman ing reka dayane wong kada kang ngreka daya mani ing ingsun. Finakri ing dalam gulune man. Ya Allah nek entiang ganggu kula mugo-mugo sampean tekek gulune lho. Kenek gulune dhewe ya nekluk lho. Sampe nek maca iki besok harus sing ganggu sampean iya sida. Gulune ketekeken. Wa makaro ngreka daya man wa makaro man makaro bina aidanai wa makro man reka dayane wong kadani finahri wa makro man reka dayane wong makaro kang reka daya man ni datang bina datang kula nek aku pian makaro bina ae bina ngene wa makro man makaro bina aidaning bali alaihi marang iki mane dobel-dobel ya. Kaidaman kadane man sing arep wa makroman makaro bina aitan ali marang man nek enten tiyang reka daya kula Gusti badhe ngganggu badhe ngopo sampen tublek lho cek kene awake dhewe tak donga elek ta iki nek iki nek sampean besok duwe mampir dirancang ampe dimaling ya sida bali wong sampe wong beling ayo wong gedangan mari nggak apa ngerutuk wanto kampanye Golkar tahun piro biyen sekitar bangsa tahun 78 apa bangsa 78 digodak Babinsa mlebu njero omahku Babinsa gak iso mlebu kok tak takoni tak Babinsa kan Pak opo kula bingung ampe ndelok omah sampeyanmu bingung barang aku teko mari ngaji gak salah jam sulah ada apa Pak lari ke dalam rumah sampean udah urusan saya pulang mulai kabeh biyen Babinsa udi aku muga aku biyen Golkar penasihat Golkar Babinsa sudah melayu. Aku mau ikut di kampleng aku selamat aku nak Golkar di kampleng. Bapak aku di kampleng temen. Niku ngomong dengan aku, tapi Pak saya mau masuk rumah sama tidak bisa. Ada apa? Entah begini, wo ngawur iso. Sengitan kok kebangetan saya urip saya sakit wong wong gedangan kok iso ni dubur babi sama mau bunjur rumahku ya. Padahal gak santriku loh, mak gelek ini me. Boleh nak kasan kasan mati bisa. Gedangan. Lu sampai ngono aku bukti nyontoh pirang-pirang waktu itu. Waktu saya mau cari kibian, saya kesak mau cari sana. Yo bongkar yang mau buya wis iki. Enggak ngurusi ngono iki hasile hizib apa nasor hak piturute. Wa khufrata man hafara lana waqi'an fiha cara jeneng wa khufrata man lan oleh ngeluangi luangan jumulen jublangi to ngeluangi jublangi wong hafara kang jublangi man lana datang kita waqi'an kecegur fiha ing dalam kufra. Gusti ini ana wong sing jublangi kula mugi kecegur dhewe. Nek sampean disandhep wong nata awake dhewe nggo, dhuwur nek dhewe kene dhuwur kuwi balik cus ngono.
Nah, apa salah ya? Dardor ini sampai gak karuan biyen. Ah ngurus dor dhewe ta. Tandane wong ngene iki dardor. Dadi nek ono dolek, nek tak do ngapik tuwar bali kaya bledeknya. Niku hasilnya hufra taman khafaran waqi'an fiha. Kono kecegur dhewe. Waman nasobalana sampakatal kita, waman langwong nasobokang masang manlana datang kita sampakal kita yang jaringe penipuan. Ija al mungkin datosa kanjenengan Gusti sampean datosan hu ing ya Saidi datosa kanjenengan hu ing man kene ya Saidi Musa kon ing den tekano ilaya marang sampaka. Wa musotan lan den padha maknane Saidi mak jaring kejaring via ing dalam sampaka. Wasi menjadi tahan tawanan ladaino sandingi sandaka. Gusti ini enten wong masang jaring sindiran jaring jaring apa yang nyilaka no kulo mugi ke jaring dewi nublek dewi dari gampang ini ngenek ya awa dewi ya gitu ngutung-ngutung ngelek menatap balik dewi wong sing wiritan hizib nasarin balik gak iso tekoreng sampean iya dan tak kon masani telung dino ini iso selosor bu kemis dia coba mari sembahin peng telu suwene paling sadik telung dino. Nek iso pitung dino, mari diwaca ben esuk sedina suwi sepisan aja akeh-akeh pimpindo kakean. Yen pisan praktek no piye sampe gendruwo wedi kene ya ngene-ngene iki biyen iki saiki gak waca, gak wedi wis wis karek tuane iki opo ngono. Allahumma bi haqiqah fa ya sotaur li Allah kelawan haqiqah fa ya ain sot ikfina mungkin joko jenana ing kita hamal ida ing hamiku makna murote ta ngopo amar makna macam-macam lah maiku serangane para musuh ngono wae lah ham prihatin ya serangane para musuh-musuh kula ya Allah sampean joko kula saking serangane para musuh-musuh serangan batin niku ham yo walakilan mudi nemokaken jeneng him ing ida arada ing kaasoran kaasa mugi musuh kula nublek sedaya delok ta musuh kok nublek ya. Wanja al mungkin datu sakanya na hum ing ida ing mungsoh kulo likul li habibin mas kape kekasih vida ing tadi tebusan mungkin mungsoh kulo ni usaket padu sakan cane dewi lah ono teh api nyerang ni rembukan kekeran kasih do padu sakan cane wasalit alaihim lan mungkin wasak no jana alaihim marang ida marang mungsoh wasalit Allahumma alaihim marang ida ajilan nikom ing cepet ing sikso filyaume ing dalam saiki ing dalam dina iki wal ghodalan meni ya Allah nek ana mungsuh kula ingkang badhe nglarakaken kula sampean cepet sampean siksa sanalika pun kesuwen Gusti siksa saniki ngono kan donga nang Gusti al dipeksa iki aneh dene ana pe wong penyerang sampean pun kesuwen Gusti ditapo dhewe saniki aja sesuk kesuwen ngono ngene donga apa. Allah badit mungkin ngurat ngaritakan jenengan samlam yang golongane ida saman urat tarik no golongane mungsuh kulo Gusti oh ini mungsuh saman kurat ngarit ndungo owelek Allah farik podo maknane mungkin ngurat ngaritakan utam pecah belanjaan jamaah yang golongane ida golongane mungsuh kulo saman obrak abrik Gusti Allah farik jamaah Allahumma Allah full haddahum niki gak ono nang kene anu kowe ono sing tak waca wis gak ono kata iki mugi-mugi apa cara iki mutus jenengan ing pelanggaran ing ida kata iki gak ono anu ku tapi nek kene kok ono wa akril mugi nyithekaken ya ada tem hitungan ing ida muka mungsuh kula Gusti sampean putus sampean sithik no golongane tek sing mungsuh sampean gak sitok 10 sesuk geger karek 5 geger karek 3 sesuk bolo kabeh nek mbuktekno akeh ngene iki wong sing asale mungsuh kuwi nomor 1 dadi bolo Allahumma arsil ya Allah mugi ngutusnya ada apa yang sisok ilahi marang idal marang mungsuh kula sampean siksa Gusti mungsuh kula Allah makhrim mungkin ngetokaken yang ing ida anda ira terkhimi songko daerah iku ubengan lingkungan songko lingkungane ya
sabar, mugi mungsuh kula sampean tokno aja sampe dadi wong sing angsal hilmi. Kasih sayang jenengan, hilmu iku kesabarane Gusti Allah. Waslubum madatal imhal waslubu jarung pemakna suluh dedel ya ngopo dedel itu hum ing ida madatal imhal ing hitungan ing den serantek no serentak no dedel yang ngilangi pun kadek diserantek no Gusti kesuwen cek sosak niki mawon wahulla mungkin belenggu jena idim ing tangane ida mungsoh mungsoh kita warbut ala kulubi mungkin nyancang dengan atasim ati neng ida sama cancang ati nih Gusti wala tumbalik umun nyampe akhirnya hum ing ida al amal yang angen-angen Gusti angen-angen nih pun sampe nopo nih kau dituruti Gusti Gusti ya Allahumma mazikhum kulamu mazakim mazak tau di adaikah ya ya Allah masjid mungkin gedung elek masih mungkin ngurat ngaritakan jenengan hum ing idawi mungsuh-mungsuh sama nurat tarit no Gusti mungsuh kita kulamu mazakin kan sekape ngurat ngarit no mazak takkan ngurat ngarit no jenengan hu ing mumazakin di ada ikamari mungsuh-mungsuh panjenengan jaluk supaya mungsuh cek murat marit gak karuan inti soron korono nulungi li ambia ika maring nabi-nabi panjenengan warusuli kalan utusan-utusan panjenengan ala ada ika warus ala kurang alip ya ala ada ika ngatasi mungsuh-mungsuh panjenengan ngalahno marang mungsuh-mungsuh panjenengan Allahumma hu Allah la tumakinil ada fina ampun nguasak no jenengan ala da'i mungsuh-mungsuh kulo fina ngalah no nguasak no fina datang kita pun sampai mungsuh-mungsuh kita nguasai kulo Gusti nguasai kita Gusti walatu salit dum alaina bidhunubina walatu salit maknanya sakjane podo tu makin tu salit walatu salit ampun opo nguasak no jenengan makna podo ailah hum ing a'da'ina huing adak mau alaina ngalano datang kita bidunubina sebab dosa-dosa kita pun lantaran kita kata dosa ni Gusti pun sampai lho mungsuh-mungsuh kita ngalano datang kita hamim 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 peng pitu ya pitung marot yang sudah diwocok pitung marot ngono. Iku tulisan gak diwaca iki ngene, kadang keliru diwaca. Marotin waduh. Sopo sing ngulangi? Pitung mar pitung ambalan. Lu gak diwaca lho pitu marotin iki. Khummal amru waja'an nasru fa'alaina la yunsurun. Den panasaken apa perkara waja'alan teko annasru apa pitulunge Gusti Allah nek pas keadaan gawat pitulunge Gusti Allah teko. Fa'alaina muka marang kita layun sorun bakal ditulungi sopo adak gak mungkin mungsuh-mungsuhku ditulungi Gusti Allah ngalah no marang kita hamim ain sin kof iku himayatun kang jogo marang kita gak ada maknanya ngono ya kang jogo marang kita mimma songo barang-barang nakhofu kang wedi sopo kita Allah makina syarol aswa Allah mau Allah ki mungkin jogo jenengan nak ing kita syarol aswa i tambahi ari tambahi hamzah ya cik penak syarol aswa ing kaelean nih piro-piro kaelean to gangguan nih piro-piro kaelean walanta ja'alna mahalan dil balwa pun datusakan jenengan Gusti nak ing kita mahalan ing panggonan dil balwa maring cupu-cupu Allahumma Allah wakti mugi paring jenengan na ing kita Gusti kita saman paringi amala roja ing angen-angene wong kang arep-arep mugi arep-arep kula kabeh kasil Gusti arep-arep apa sampeyan wa fauqa roja bakal sak ndure arep-arep arep-arep pengen sapi 5 oleh sapi 8 lak sak ndure arep
pengen iso kaji ping pisan iso kaji ping 7 lho. Kene kaji mung bolak-balik biyen. Saiki ditawani moh antuk ngulang ngaji. Lha iku padahal biyen sapa nyono aku nak pondok gak nduwe duwe gak nduwe apa. Jaman iku lho tahun 90-an meh. Ben kono tahun ngulang kaji. Saiki wis males umroh kadang kala. Nek ana urusan iku namanya faukor roja. Biyen prasawu pondok kuci lu sok gede sak meneh sak ambrah-ambrah iki faukor roja. Harapanku biyen mek saiki lho iso balik dadi pondok lu sok iso teko pesarean. Ketuku kabeh gak sito, gak sito didolir ing pondok. Sampai gunung-gunungnya ketuku. Ini ki faukor roja. Harapan saya dulu pokoknya pondok urip maneh jika buyar pondok Sunan Derajat ternyata jadi paling gede sak negoro. Iku namanya angtina amala rojak wa faukor rojak. Kula saman paringi Gusti apa angen-angen kula niki saman paringi kasil bahkan sak dure angen-angen kula. Wal amal wa faukor rojak wal amalan angen-angen sak dure angen-angen kula faukor rojak ay wa faukol amal. Ya manuh Gusti Allah man bi makna Gusti Allah. Bi fadli kalawan peparinge Allah man ya Allah. Li fadlihi maring keutamaan yang Allah fadl makna peparing padha wae cah. Makna peparing nas alu nyuwun kula ilahi Gusti kula. Gusti kula nyuwun saestu al ajala ping pindho cepet Gusti pun suwe-suwe nang disukani njaluk ring Gusti sing ngeyel. Cepetan Gusti cepet. Al ijabah nang disembatani Gusti kula nang disembatani gak apa-apa ngeyel ring Gusti Allah nang disukani Gusti pun suwe-suwe. Ya man oh Gusti Allah man Gusti Allah ya. Aja bakang nyembatani sapa man ya Allah Nuhan yang Nabi Nuh. Fi qaumi yang dalam kaum Nabi Nuh. Ya man oh Gusti Allah nasara kang nulungi man Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Ala atwi ngalah marang mungsuhe Nabi Ibrahim raja Namrudnya. Ya manu Gusti Allah reda kang bali akan man Yusuf ae Nabi Yusuf ala Yakub marang Nabi Yakub Nabi Yusuf ilang mulai cilik yaiku dicegurno oparne sumur karo kakak-kakake ketemu wong lho baru dadi menteri keuangan balik ring bapake Nabi Yakub sapa sing balikno ya Gusti Allah ya manu Gusti Allah kasafa kang marasno sapa Allah durro Ayub ing penyakit Nabi Ayub penyakit Nabi Ayub Nabi penyakitan sing wis 17 tahun gak waras-waras wis harapan mati waras geris ya manuh Gusti Allah aja bakal nyembatani mandak mata Zakaria yang dungone Nabi Zakaria waktu Zakaria kepengin duwe anak malah di anak Nabi Yahya wis tuwe umure lha kok sik kepengin duwe anak Nabi Yahya ya manuh Gusti Allah kopila kang nompoman tasbihah Yunus ing tasbih Nabi Yunus ibnu Matta Nabi Yunus ya diuntal iwak wis bareng diuntal iwak mau njuru weteng iwak Nabi Yunus lapo ndonga rabbana zalamna anfusana sapi turut ya kok keliru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Nabi Yunus itu ditugas no Gusti Allah berjuang agama nok siji ning daerah Nabi Yunus itu. Lah kok dadak anak-anak resantri beling-beling gak karu-karuan wis saking belinge. Lah kok Nabi Yunus itu putus asa. Nabi Yunus minggat santri ditinggal nyabrang segoro. Lho. Daun tali wak gede. Iku lho hati-hati nih sama disuk di pondok di madrasah tinggal di Malaysia kualat sampean ojo Nabi Nuh jeneng wetengi iwak Nabi Nuh dungo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zolimin lho dadak Nabi Yunus malah selamat di tokno beri iwak ke pinggir segoro Nabi Yunus kan undian nah. Kok perahu ini kakak-kakak kuat diundi sopo sing kalah cegurno segoro Nabi Yunus kalah cegurno segoro diuntal iwak mbo iwak sak piro gede ini nawe kape Gusti Allah sing gawe iku sampe dikai tungo-tungo iku sampe saiki sampe ndi mau kau bila tasbihah Yunus tasbihah apa
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ketasbihe Nabi Yunus. Waduk sawan buta apa-apa, pengen kasil jolali sama noco ping sating telu mang ping ping 450 enggak salah. Ini sama buta apa-apa pengen kasil, wedok-wedok pengen pawi lagi, sama tangi tengah wengi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin ping 450. Niati sitok njaluk payu rabi. Enggak mau payu. Iku baru Nabi Yunus ya. Terusnya fakadha ikan nunjil mu'minin. Sampan kena bencana bakal sepaling selamat. Tasbih Nabi Yunus diwoco. Kalau terusnya Quran yang ngomong. Fana jayna. Ya mandu Gusti Allah redakang balik noman Musa. Nabi Musa ila umi maring ibune Nabi Musa. Kan ibu Nabi Musa iku. Loh. Sek cilik. Nabi Musa iku ibune wak-wak wedi mbok undang-undange mantek dukun abangane sapa sing nglairno nek ulane iki iku sing bakal mateni Firaun soalane sing dilairno pateni kabeh. Lha iku Nabi Musa pas lahir lho. Nabi Musa disingitno diadakan Nabi Musa diramut bolone Firaun dibalekno ring mbokne maneh. Sapa ya sing iso nyusoni iki? Nabi Musa iku Gusti Allah sing kuwasa. Nabi Musa sak bayi lha kok dadakan ketemu muga dibuat nang gone bengawan kali gone kali sing paling dawa sak donya nang gone Mesir ngono ditemu diramut yaiku bojone Firaun sing paling dicintai Siti Asia. Kang aku ganti anak kok nemu anak tak ramute yo yo le aku sing calon mateni kok diramut. Sing nonton di pantai ini kape malah sing calon mati ini diramut goblok Firaun. Gak gelem nyusu nangis Siti Asia sing dicintai Firaun lho wong kadung cinta lho lho lupa daratan. Siti Asia alate Gusti Allah didonorin Firaun. Ndolek sapa sing gelem sampe Musa cilik gak ana sing gelem nyusu gak gelem nyusu bareng mbokne tawa aku gelem nyusoni tuk ya langsung bali rembokne maneh. Iki arene Gusti Allah main politik niki politik kanggo sampean kene politik pondok pian belajar to iki ya. Pelajari kok kaya apa waktu Firaun iku ngipi lho niku terus impene ditakokno dukun-dukun abangan ngomong iki bakal ana bocah lahir ulan iki sing bakal mateni sampean sanang tentarane ngedang nek ana lahir pateni kabeh lha kok dadakan lho. Nabi Musa lahir sebayi dibuat nak gune kali kecambang ditemu lah kok diramut bojone Firaun Siti ane wahule oyo apa aneh deh bareng diramut gak gelem nyusu nangis Firaun gak wani udah ngomong bojone yang dicintai Siti Asia. Ya bareng mbok ne melok daftar kula gelem nyusoni kula gelem ati ya pas balik maneh iku maksude nek kene iki iki kaanehan donya termasuk kok Nabi Musa iso balik ring mbokne waktu sek bayi sek wae nyusu iki engko kudu rada dungone iki kudu hafal to lho isi penasor awas arek gak hafal sampean kualat sampean wong koke iso ngaji wajib hafal isi penasori aku hafal kekapalan saiki sedo lali tuwa lali gak popo biyen tak waca ben mari subuh jane. Awas kare sampe gak apal hizib nasori sak manane kudu iso aja nganti gak iso enak-enak to ngaji dadan gak apal endi teruse wong wong ta lebih dumina yaman tu ilang ila umi waya endi yaman reda Musa ila umi waya gak ono mane dhewe ta kisah kok aku mau waya za'idal khidir hu zat kang nambahi Nabi Khidir fi ilmi dalam ilmu Nabi Khidir ki kadang-kadang gak ono ono sing tak waca gak ono ya za'idal khidir tapi nek kene ono ditutno bae mas alu nyuwun kula ka enjenengan ya Allahumma bi asrori ashabi hadihi lawan rahasia-rahasiane piro-piro hadi ta'awat wong kang andueni ikilah dungo-dungo al-mustajab kang den sembadani kan tata kobal mungkin nompo jenengan minna songo kita ma ing dungo bi kayu kelawan ma da'auna dungo kita ka ing jenengan
wa antukti mugi paring jenengan, mugi paring jenengan. Na ing kita ma ing barang saalna kang jaluk kita ka ing jenengan. Saestu opo sing kula jaluk sampean paring no Gusti, Gusti. Anji selana mugi ngleksanakno jenengan lana dateng kita wadah ka ing janji jenengan. Janji jenengan Gusti sampean leksanakno dateng kita. Allah di wa'ata kang janji jenengan du ing waktu. Janji kang jenengan janjekno li ibadi kamareng kawula, kawula jeneng al mukminin kang mukmin kabeh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dholimin. Mau suci jenengan saestune kula ana kula kustang sawong kang ngani ngoyo kabeh tasbih Nabi Yunus. Ing qata'at amaluna putus apa angen-angen kita kula frustasi Gusti. Wa izzatika demi keagungan jenengan illa mingka kejaba peparing jenengan kejaba saking jenengan ing jenengan boten nulungi kula pun harapan-harapan hari depan boten wonten. Wa khabaru jauna padha maknane ing kotaan wa khabaru jauna lan wis apa putus apa arep-arep kita wa haku kan hak jenengan illa fika kejaba panjenengan in abta'at ghoratul arhami wa ta'adat fa'akrabu syai'i minna ghoratullahi in abta'at ghoratul bahayai tukang nyanyian ngendiko lihis bin nasri asrarun saniyah walir rahmani altofun khofiyah. Iku kedua hizib nasor asrarun utai rahasia rahasia saniyah kang luhur dan tak kongkon apa lo hizib nasor yo diwoco ben mari subuh supaya besok sama dari pejuang cek gak gampang diganggu bekecil-bekecil setan gak karuan walir rahmani kedua zat kang welas ya Gusti Allah altofun tai kasih sayang khofia kang samar. Akeh kasih sayangi Gusti Allah sing samar sing diceritakno marang wong-wong sing gelem maca hizib nasor. Wa inna bil ijabati qad mu'idna sak temene kita marang den sembadani teman-teman den janji kita. Kita dijanji-janji sopo sing gelem maca wiritan hizib nasor bakal den sembadani termasuk kene lengganan biyen saiki wis tinggal wis tuwa kok apa wa tarku su'ali maulana khotiyah utawi ninggalno njaluk marang bendoro kita wong sing gak gelem njaluk ring Gusti Allah khotiyah ai khotiyah iku salah gede wong sing gak gelem njaluk ring Gusti Allah iku salah. Gusti Allah nantang sampean udhuuni astajib lakum. Menungso njaluk oreng aku tak kei tak kei. Qaulallahu ta'ala udhuuni astajib lakum. Njaluk osi kape menungso ni ingsun Allah. Mosok cataku njaluk pikok gak gelem. Gusti Allah janji astajib bakal nyembadani ingsun laku marang sira kabeh. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Terus Al-Qur'ane Gusti Allah ngendika innal ladzina sak temene wong akeh. Yastakbiruna kang padha sombong an ladzina an ibadati ora gelem njaluk marang aku. Ibadah pi makna njaluk. Wong sing mlete gak gelem ndonga, gak gelem njaluk, njaluk apa terserah. Njaluk terasi nek ring Gusti Allah jenenge ya ibadah. Wong-wong sing peteta, petete gak gelem ndonga, gak gelem njaluk ring aku jare Gusti Allah. Usyadkhuluna bakal mlebu alladzina jahannama in roko jahannam dakhirin kali podo nolongso nolongso kabeh. Ancamane bakal nolongso bisa mlebu neraka. Neraka donya, neraka akhirat sing kesuwen wong sing gak gelem donya, gak gelem donga nang donyane bakal gagal aja nyalano Gusti Allah. Wong Gusti Allah nantang njaluk ring aku ya tak kei wong sing mlete gak gelem njaluk ndelosor ndelosor Quran iki. Katanya sing seneng dungo, isi nih kisip nasab, dungo tok, nyaluk macem-macem, senantun dungo kasar. Wa minna doaun adimun, lani kusnasai opo, terusin orang ngarep dungo-dungo, dolek dewi,
doa on azimu te dungo kang agung di konto ilhamait kanggu kapare kasiling piro-piro kebutuhan iki termasuk mana dungo mandi kanggu kebutuhan saman cek makbul cek ketompo cek kasil bidak yaduk umubihi dungo sopo wong bi kelawan dungo iki bakta sholati ro'atai sausi sembahyang rong rekaat ni iso nek mari ngakoni sembahyang rong rekaat lho sama ndonga iki sembahyang kajat sembahyange wa ikhlas ini ya ikhlas ini at sing ikhlas jalu opo sing dikarno wa hamdia muji mara Allah wal istighfar lan moco istighfar wa sholat ala nabi sallallahu alaihi wasallam satu rungin dungo, moco bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalam, wa ala asrofil ambiya, maksudnya begitu. Baru dungo. Dungo ini apa? Sumaya aku lupa nyungo campur, Allahumma ya jami asyatat, wa ya mukhrijan nabat, wa ya mukhil idhum. Allahumma hu Allah, ya jami asyatat, udat kang ngumpul, barang kang korat karit, barang korat kae kumpul mergo Allah ya mukhrijan nabat. Udan kang nyukulno pira-pira cecukulan-cecukulan. Sing sapa nyukula suket jagung kabeh Gusti Allah. Ya mukhrijan idza marifat udan kang nguripaken pira-pira balung-balung kawang remuk. Besok balung sing ajur iku ana balung sitok dari balung butung panggonan nok ngisor butung ngisor cilik sak menir iku gak iso ajur. Ya iku besok narikane wis dina kiamat sing cukul. Kaya jagung saman tandur cukul. Waya muji bada amatu Gusti Allah kang nyembatani donga-donga Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti dikeki. Waya qodial hajat Gusti Allah kang nekani kebutuhan apa sampean lapurno Gusti Allah. Ngulak dikeki. Waya mufarrijal kurupat kang nyernak no pira-pira kesusahan-kesusahan susah apa sampean lapor no Gusti Allah cek ilang dungo-dungo waya sami al aswadu Gusti Allah kang ngeruho no pira-pira suara-suara suara apa kabeh Gusti Allah kerunjalu no ndi sampean Gusti Allah kerungu wadokar SMS min fauki sam isam ala songkon dure pitu pira-pira langit waya fatihahu Gusti Allah kang buka khoza inil karomat gedunge piro-piro kamulyan-kamulyan kemayan mulya kaya apa sampean nis Gusti Allah sing paring asale kuli iso dadi kiai waya malika hawa iji jami'in makhlukatu zat kang nguasai kebutuhane bisa kabeh para makhluk kabeh mulai semut sampe gajah iki sing nyukupi kabeh Gusti Allah waya mandu Gusti Allah malah kang ngebeki nuruh apa pituduing man al ardo wasamat yang bumi lan langit Gusti Allah pake pemancar kabeh iki no langit bumi iki Gusti Allah sing mancari waya manu dat ha aha to kang ngeliputi man bikuli syain lan sekabeh yang suci ilman ing ilmu Gusti Allah ngerti segala-galanya gak ana Gusti Allah sing gak ngerti wa aksa lan ngitung-ngitung Allah kula sakene kabeh suci abadan apane itungane waya aliman bulat kang ngawruhi bima kelan marang mando kang liwat apa mah barang sing wis liwat kabeh Gusti Allah ngerti wa malan para huwa taima atene bakal teko akan ada apa yang terjadi Gusti Allah sudah tahu sono rekamane mari ngelem-ngelem Gusti Allah baru pleng jalu seestu as'alun yuun kuloka enjenengan ya Allahumma bikudrati kalantaran kekuasaan jenengan ala kulisik marang sekabeng suwiji-wiji wabistihna ya lan ora butuh sampean anjami ihlogika sungguh sekabeng makhluk jenengan buatan butuh makhluk jenengan Gusti wabihamtika puji jenengan ya ilaha kulisik
pengirani segala sesuatu. Anta juta, kula nyuwun Gusti, anta juta mungkin ngelomani jenengan. Ngelomani paring alaya dateng kula, Gusti saman kula saman paringi Gusti. Bikodok ya hajati kelawan oleh dan tekani kebutuhan kula atau hasilnya kebutuhan kula. Ini ono kebutuhannya disebut no kebutuhan kula Gusti, cek nang payo rabi. Butuh apa kalau hajati diisi, ini gak bisa cara Arab, cara Jawa. Inna kasa istu ni jenar kodiru ni kukuso ala kuli syai'in ngatai sekabeng suci ya rumbal alamin. Wayu sami isiu titik lo lan ngarana no wong hajati kebutuhane wong ngarana man dek butuh man no kata-kata hajati disebut no butuh apa gak usah kondo-kondo muda konangan konco hajati. Bagaimana hasilnya? Fa inna sak temene hajat tukdo bakal den tekani hajat apa kebutuhan saman cos pleng insyaallah taala. Wa ila lamun durung tukdo durung hasil fal yukari bujek bulan balen ono al adat ing hitungan salasan ping 7 au sab'an utop salasan ping 3 au sab'an utop ping 7 salasan sing karane 3 dino au sab'an 7 dino. Diwaca nek dalu mari sembahyang hajat nalikane tengah wengi nek iso durung kasil rong bengi telung bengi bahkan sampe pitung bengi engko lak yaksulu bakal hasil almatu apa kang den supri engko lak lu kasil dadakan niki waktu nek pondok kan pengangguran tangan wengi tangi diwaca iku sampe pegel nek iso sampe telung bengi utawa pitung bengi salasan bengi wene kabeh mau bi inilah sebab izin Allah Ta'ala. Wa minna tunggu-tunggu ya, iya, doa Sufyan dan dungane Sufyan As-Sauri. Ini pimpinan torekot zaman itu, zaman tabi'in. Rahimahullah Ta'ala wa wa utawi doa Sufyan, ini gua ada ikhlas tunggu. Ini tunggu mandi mana? Biasanya dipraktekno di pimpinan torekot zaman itu. Tunggu nih, Allahumma rabba kulli syai'in Allah pengirane segala sesuatu. Wa ilaha kulli syai'in dan pengirane segala sesuatu. Wa waliya kulli syai'in kekuatan kang nguasani to ngasih ya kene segala sesuatu. Wa khaliqa kulli syai'in kang dadiane segala sesuatu. Wa qadira kang meksa kulli syai'in bi kudrati kalantaran kekuasaan jenengan ya malika kulli syai'in. Udat kang nguasani sekapeng suwiji-wiji wal alim wal hakim kang ngawur kang mutusi ala kulisik wal kohir kang maksa ala kulisik bikudrutika ala kulisik iufir mugi nyepuro jali datang kulo Gusti kulo sama sepuro iufir li kulis sekapeng biro-biro kesuwiji atau kesalahan kulo maksud isik wakdi mugi nekani jali datang kulo Gusti kebutuhan kulo sama pari kasil sedaya Gusti kebutuhan kula sek wakdili kuli sek aja kula kuli sek wahabli kula sek mugi paring li dateng kula sek SKB yang suici-wici walatas alam pun aku nyerni yang kulo an sek sangka suici kulo pun ditukan takoni Gusti benjing walatu hasib ni yang pun ngelandrat nyerni yang kulo bisek yang lan suici-wici. Iki tunggu-tunggu ngene iki dipraktekno, nggih timbuh sik nganggur dilakoni lah. Mung karep mrakno diapalno. Wis ana tamu utawa pondok kon ngenteni kabeh mung pamone. Wa yurwa wa billahi taufik wal hidayah waridwal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.